Iki. Aduh. Jarak wae yo nyolok aku gue yo. Maaf sayangku. Tenanan kita tenanan. Melek ya. Alah. Melek ini loh melek, matane melek. Melek yo. Kok sok. Lah wong urung dintopno kok ya wis. Lah kok yo ngono iki? Sing tak esek. Mau wis ngono ya menang. Rusak. Ayo. Aku pengen. Merem matane ngene merem. Pisan ayo. Aku pengen kok iso pamersan iki ben roh tutorial kok. Pemirsa merpati jempe. Iya. Oke, merem. Sudah pemirsa tak dono carane iku lho. Lah, melek. Ya, nyingkup. Sam. Ayo. Ojo irung ayo.